kiyonge kedik mojang waru kedik sing ditembangi mojang waru bos kiyonge kedik wong edan wino nokus sing ana ning Taiwan wong lo bener ayae ramae kedik mama kunci mimi kunci Bos Kodri wong Cinedung kanggo mama panitia buyut Jati Mulya sing ditembangi mama Badri bos Taiwan duh bos Kodri kang waratama TB abadi aja lali ya Allah ya Gusti babaran temen nasibing Dewi Asih lumaku saparang-parang meluk lawan kang dadi gorola nonot manut lawan keluarga ananging apa sing den alami Dewi Asih saat saya bos kiyong wong edan lino sing ditembang Kakang Arya Kebo kananga malah ninggalkan sing mau genikan sing mau nekaka yen sampean bakal gawe sengsara gawe susah kelawan kula kang dadi keluarga luwih becik tinggalaken Dewi Asih ananing pengki mama kembar mimi kembar antem majikan rasa ngenes ning batin lan pikiran ana ning keributan ning bumi pangging saat saiki isun melu lawan sampeyan sing durung weruh ning tujuan ananging apa sing den rasakan rasa sengsara dan tangis sapendina kula nuruti sampeyan kelawan apa sing diucapaken kelawan apa sing den jalana ananging apa saat saiki sengsara kula dhewek susah kula embang gedene kandungan sing den rasakaken saat saiki seolah nambah penderitaan ning ati kakang kesiksa ning pikiran arep priwe sepangarepe Dewi Asih jalanaken kahuripan mama kunci mimi kunci mama panitia gede mojang
Kian cobaan lawan ujian ning kahuripaning Dewi Asih sing kudu den jalanaken lawan sabar ananging jarakaning lebay iki menanging manusia ana pegeling sabar yang manusia ana batas ya Allah Gusti Mimi Sari Mama Badri Bos Taiwan Mimi Yuna Mimi Dede Balki Sekdi mudah-mudahan apa segala sing den alami Dewi Asih saat saya cukup Dewi Asih kang rasakan ning blenake ning larane uga ning peri aja sampai jabang bayi kang den kandung ning dirneng Asih Mama kunci Mimi kunci Bos Kodri Wong Ciledug Wong Edan Minong Bos Bos Kiong Mojang Walu matur kesuwun aja sampai kang dadi keturunan melu ngerasa kening penderitaan cuman yaning lebay iki jare kasing arane wong ngandung lamun sing dadi ibu melu ngrasakaken blena sing dadi keturunan kang ananing jero kandungan pasti melu kagawa blena hitung-hitung lelipur ati kelawan pikiran netegaken pikiran kang lagi ora karuan ngadem-ngadem ati sing lagi blenak dirasan sembari ngormati anak putu Mbah Buyut Darpa kanggo Bapak panitia sareng Ibu panitia kangge pemuda kelawan pemudine Keding boten kelalen kanggo kabeh masyarakat luwih gedhe khususnya kangge Mimi Kuwu Mama Kuwu uga seperangkat desane dihormati ora kelalen uga kangge Kang Wartama sareng Mimi Ratna minangka sing duwe TP abadi sapa salame kanggo sing lagi kerja bareng duwe warna kanggo batur sedulur duwe warnane Keding kanggo Mimi Haja Jarini sing duwe nok cinse Mamaji Udi minangka calonku Taman Sari kanggo Bos Demang calon majikan kanggo Papai Alung Bos Batu Alam saking Kedoya Ayah Ririn Bundai Alma sedulur Rosida Dadi ayo ang wadon pangganti kanggo ngormati kabeh anak putu Mbah Buyut Darpa kanggo Kang Wartama minangka Bos TB abadi sareng Mimi Ratna Keding moga terhibur bareng duwe warna kesiksa kangen kesiksa damang duwe ini cinta beli murni kanggo kula spesial masih kangge Mimi Ku Eti Fatmawati Mimi Kuwe wong luwih gede kanggo sing BTP abadi
Kamboja, pemuda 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 Kamboja. Matur kesuwun. Alhamdulillah setitik terang ning ati lan pikiraning Dewi Asih sehubungan ananing geger ning bumi pengging saat saiki benjang mengko kandungan lair ning alam dunia Dewi Asih pengen ngupai aran Raden Kareben. Ya kakang, najan tanpa sampean kula bakal balik ananing pengging. Kula permisi tak tinggal hari kakang. Kula katut kabeh prajurit pengging rasa kasoran. Iya. Ora sanggup ngempur ning pertahanane kajane prajurit Demak. Prajurit Demak pertahanane iki kuat kakang. Oh. Di luar dening dugaan kabeh prajurit-prajurit saking pengging. Prajurit pengging sampai kewalahan kakang. Jiriwan cibak jadiri tulis gawang janji. Artinya lamun to sampean arep upai strategi maning kula mah pun kakang. Kula mah amit mundur karo sampean aja sampai kabeh prajurit pengging dadi korban sing berikutnya kuno kakang. Enggal sampean lurus selamat kakang, lurus selamat. Ya, beli pati-pati isun narik mundur prajurit pengging. Rokok cedek perempuan
potong yo. Kakang ki sengaja Yayi Pripun sih Kang? lurus selamat ngindari peperangan antara Pengging karo wong Demak. Lamun diterusaken percuma Iya. antara prajurit tempur, prajurit Pengging lawan prajurit Demak. Ya siraki kalah jumlah. Bakal Pengging iku dibawa naungan kekuasaan pemerintahan Demak. Siraki mandi kerajaan Kadipaten. Eling-eling mangka eling. Ingkang di bumi alam. Wah, aduh, potong yo. Doli kaya wong Demak kang selalu memaksakan. Ya, Memaksakan ngajak kaya dene kebok kenanga. Indene salah apa kuno Kakang? bisa Demak tekad paksa nerobos benteng-benteng prajurit Pengging. Tujuannya yen kaya dene Gusti kepokenang kepokanigara termasuk kepok amiluhur. Kekibaban Wonegori Widi Sangkara Sulaya janji Bakal disidang ning pemerintahan Demak Yayi. Oh, disidang. Bahkan harap diadili. Indene salah ya apa kuno Kang? Kesalahane Gusti Kepok Kenanga termasuk Gusti Kepok Kanigara sing dadi kesalahane lantaran pun kumuri desa Siti Jenar anggapannya Sultan Trenggono pemimpin kang ana ning Demak. Lolong mata menangan sekejap bisa ngucap beli bisa La ilaha illallah. Rai Dewi akan dipoprok. Ampun, ampun. rokok cendak pembuangan tegesena janjine dingin tegesena janjine dingin Ajaran Siti Jenar keceluk Islam abangan diturunakan sing dadi murid Kepok Kanigara Kepok Kenanga termasuk Kepok Amiluhur. Lamun ora dicegah kuwenku ajaran sesak ajaran tuntunan sing gawe beli bener munggu jel Sultan Trenggono penguasa Demak Yayi. Konon ya Kang ya. Ya, Sing mata tadi permasalahan. wawan gendut takdir beli bisa dipungkir wawan beli bisa dipompang pak dong dong pak di pak dong dilaki pong dongan ini punya balas dendam. jare Siti Jenar Rama Guru Sira termasuk isun manunggal kaulane Gusti yen pangeran anane ning jati diri. Bener. Cuman jere wong Demak jere Sultan Trenggono kok salah Yayi. Alay lising lebak paraning banyu wong bener pasti ketenger pasti ketenger. Jadi anggapannya Gusti Sultan Trenggono salah kononnya Kang ya. Ya kono. Padahal ajaran Pengging tuh ini ajaran dewet. Ya, Demak ya uga pada senajana pada ning Islami
Iya. ananging bakasan wong pengging makok rombongan-rombongan Syahdatul Wujud Nah. Islam Abangan Ya. bakas sing darani Islam Abangan Islam Syahdatul Wujud rongokaken makok ya Kawitan gawe lantaran pasti bakal kuasangan wayang ngundung woe panggawe bakasan wong Demak malimang waktu kudu dijalani makok Oh ya iya bener kuno tapi bakas Islamnya wong pengging pengging ora usah maksudnya yakun ma ari kiyang lakonana ah ari ora kiyang ya wis jareng kono artinya bebas bebas oh langkah halangan langka langkah pantangan sakiyenge sakiyenge bener kuno makok oh sakiyenge saenake dhewe ya ya mulane gebetak ari ajaran kan masing-masing nah aja dipaksakan nah barang kun Gusti Sultan Trenggono anggapan ning ajaran-ajaran pengging sesat je kuno makok sesat kun mencari menusane singaran agama kabeh langkah sing blesak bener gini Kang bener iya kok kepating serenging temen ninggal netes temen bocah hari wayame ini pating serenging hari wayame ini pating serenging ya jate iya anginnya bertentangan oh aduh ya iya oh maksudnya mah singaran agama kabeh langkah sing blesak langkah sing blesak menurut jare sing ngomonge ku tergantung menusane nah iya sing bagus blesake tergantung perbuatan menusane bener siraki makok iku kok mulane semono artine Gusti Sultan Trenggono ngomong kang kayang konon kayak kula uga ngrasakaken blenak kono kakang blenak ya ya singarane manusia iya bener jare mangkok bener ya jare dewe bagus ya jare dewe termasuk ngaku suci bersih dari ya jare dewe yang lamun kudu dibuka baka Gusti Keboka negara lawan pemerintahan Demak pun kudu dusejen delalen nah jan perang iki masih sedulur masih tunggal sewedel kun ku kaitan tunggal bapak sejen nembok lamun ngemit kerajaan apa cekok apa nih lamun ngemit kerajaan borak konsen nang apa sih iya nang lembing iya lembing melulu sing awit kerajaan Majapahit bakat turun pengging ya sing awit Brawijaya nurunakeun ku Ratna Pembayun patutan karo Gusti Handayani duweni keturunan telu kudu ya ye siapa aja kudu ya mau ka siji kebo sampe cecer kebo bule kebo bule ya kebo sapo kebo katil sik katil kanggo gotong sirah kebo kanigara oh kapidara kapidara dekone wong pingsan kebo apa kan mau kani nah iya bener kudu cer di paimik cer karo mik di paimik beli krungu kuping aku ibu tekem beli budek sing nduru krungu budeknya masih kok budek maneng-maneng budek kanigara kani da nomor loro cer kebo paimik rusak kebo mercuet duduk ceritane dodo kebo ngudeg jaran lagu pun mama kok kebo sapa kebo kani dara nomor siji bae kebo sapa nomor loro kan kok siji kebo mau ka kebo kebo kani kani dara dara
Nomor loro. Loro nih. Kebo. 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 Kebo gempor. Kebo bule. Kebo. Kebo Kebo bule. bule mah. Ning sawah, anaknya selawe kebo bule. Oh. Encam manyung sing jawab encam manyung cecene. Oh. Ini bocor kasar bae ra. Iya. Ada kasar sirane yung. Mana? Wah, iku bapak lilik. Takutnya butakun maning. Si guru mah tukang tiram. Ikat mana takutnya tukang drum. Lah ya. No. Turu bae. No bae. Iya. No. Sing loro ka kebo apa kan nok? Krungu beli. Krungu. Kapancang. Kebo giro. Lagu kan malagu gamelan. Oh. Begitu. Tutu. Tepuk ke Serawat. Kebus apa cang? ken Kendayakan. Desa kun makunu. pateptung. Ada kendayakan kebo kenangan. Iya, kebo kenangan. Nah di Paiweru kebo kenangan. Di Paiweru kebo kenangan. Ono nomor loro. Oh, Nun. nomor loro. Nomor loro nih. Kebo. Kebo. Ken. Ken. Beli kelingan. Ya. Kebo kenangan mangkok. Nomor siji. Nomor tiga. Cici. Kebo. Kali darah. Ayah loro. Kebo kenangan. Iya. Terakhir. Siti. Nomor siji je. Cici. Kebo. Kani. Kani. Darah. Darah loro. Sikile. Kebo. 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 Ken. Yakan. Mengendayakan mana? Dong nembe ngomong kendayakan mana naik kuwen ya. P mana diobati P. Ngaduk bae ya, Bi. Diobati bisa merkelingan. bola, papiku. Kelingan, Bi. Ya. Sing keloro kebo apa kan aku? Kebo Kelingan jekok. Masih Subang. Nomor loro kebokan kenanga. Oh. Bener kebo kenangan. Nah sing terakhir nomor telu. Nomor telu nek. Oh kebo. Kebo maning pada boy kok. Pada romong kebo. Nah, mangkoknya beli weruh. Kebo apa ku nomor telu nek kok. Kebo. Kebo Bocah apa? kecil asli kayak nyabrang. Kebo apa? Bener kelingan kok. Mana takon maning? Mana? Takon maning. Oh. Kebo hamiluhur. Oh iya. Nah, jadi Kebo. Kebo siapa? Kami luhur. Oh. Karmi memboke manyung. Buke manju karmi mah. Oh. Sing bener. Sing Takkan bener. mau kosim. Takkan mau kosim kemana kah? Kakak. Man takon ka Takon takon kosim. kita. Bawa cimet. Mana? Oh, buat gue di tepi. Oh iya. Kebo udah jaran. Lagu pemalagu nang Kang Osem. Lagu udah Bang Ocim. Beli sekalian pedona manis. Raini raya pedek mana. Beli pedak. Maka kebo udah jalan. Bisa. Kebo amiluhur. Kijeling-eling ya. Kuwen ku majikan. Pak Gusti Sira. Siji kebo kanigara. Nomor loro kebo kenanga. Terakhir kebo amiluhur. Sok di Paiweru. Nomor siji. Siji. Cici. Kebo kali darah. Nah, nomor loro. Kebo kenangan. Betul. Telu. Mana kok? Ami darah. Jangan darah. Darah maning. Au. Uwis. Lu. Amilu. Ami luhur. Nah. Hur. Sing benar Kok ya? pertama nih, sing benar yang berapal? Siji. Kebo. Kebo. Kani darah. Nah, loro. Kebo. Kebo. Kenangan. Nah, nomor telu. Kebo. Si Jimani beli braket-braket. Angai sudah kebo. Ami. Oh iya. Ami darah. Wis mana. Melah bokat motor di panggung. Kebo amiluhur ya. Iya. Kubah Demak. Ya pada Brawijaya.
patutan lawan Siu Banci. Wari Siu Banci keturunan Cina sing campak. Iya. Anaknya Sebentong. Ku Sebentong nurunaken ku keturunannya ku. Ku singaran ku Jimbun Patak. Ku Si Banci ku Cina. Oh, Cina. Bokem Patak ku. Oh, Wong Cina. Wong Cina. Iya. Ku Raden Patak nurunaken ya ku Sultan Trenggono. Oh, Trenggono. Mulane peperangan Demak karo ya karo penggingi kiwu tuh wong Sejen Dulalen masih sedara tunggal bapak Sejen Bok. Oh, cuman makanya enggak yang kini wong wis terjadi. Iya. Wong Demak wis nafsu sementara kinayu kabeh prajurit pengging kita lurus slamet. Iya. Lurus slamet sih ninggalaken pengging Iya. kita melayu ning Gunung Merapi. Konon. Ya, Yang Ayo, koding, Kang. Koding kok petahan. priwe? Yang bugarap Melayu nyusup lurus lambat ning gunung Cerme anu Merapi. ning gunung Merapi beli gak awake lemes iki Kang. Lemes. Keluk. Sialne. Iya. Pengen apa mangkoke? Dudu pengen jabur, dudu pengen panganan. Pengen kopi, Mong. pengen utut, Orang. jaburan, Beli. banci. Celbe kanggo kecer ku. Hari sira pengen apa mangkok? Pengen tetembangan lanjut jogetan. Konon. Nah, Oh, iki kabule. endi? Ka, Kul. sing bisa nembang kabul. Rayuan bae kabeh. Apa? Ayo gak nembang tuh lah. Iki sih lagi di anu kandani ponakannya Aku betul cablok. keringet Rang. Cerpan metu keringet. Iya. Kodrat maning ngunjali panggung. Oh, betul kok. Bocah maning. Ya wis kok. Bakasan sira pengen hiburan kebenaran pisan ya kok ya. Mumpung masih bisa ngormati kanggo masyarakat Kota Lui Gede, terutama kanggo rekan panitia bapak panitiae, terus ora ketinggalan kangge bapak kunci sareng ibu kunci, kabeh rekan panitia sing masih pada melek dihormati, kangge wadia balai Kang Ateng sing masih selalu standby karo Dwi Warnane, kangge Kang Wartama, bos beda abadie. Wabil khusus kangge bos kameramen semoga sukses lan bareng-bareng jaya ya kok. Terus ora ketinggalan kangge bos kameramen kanggo Nok Saminai Geding ya kok ya. Kangge Nok Mala kanggo Aat Caca minangka sing de wilayah. Terus ora ketinggalan kok kanggo calon tuan rumah saking Haru Gelis. Sampai Kang. Kangge bos Demang. Oh, iya. Oh, kanggo Mamai Andika sareng Mamai Puput sedulur saking Gandoke, kanggo timnas saking Cibrengkok, Apa aja? kangge Pak Guru Iwan sareng Mamai Sela kanggo Kang RT ne Geding, Kang Denggol bos Banyu Ireng, kangge Kang Jamal sareng Nok Nitae mantan tuan rumah. Oh, terus kanggo Mas Epri, oh sang pelari malam sing duet travel ya. Oh, kanggo sing duwe Indra Putra Bul. Siapa? Kanggo Bapak Dul ku minangka sedulur seniman wong tua dewek pun. Ya wis bi kejeme diputer bi kangge ngormati rekan-rekan kaula muda-mudi, rekan panitia, kangge Kang Jamal sareng Nok Nita, terus kanggo Papai Uki, ku bos mebel sedulur saking Tanggerange, dihormati ya. Iya, Bu. Mumpetaken rasa sedih beli bisa dibebodo arane nempel ning ati sing paling jero ambe mama puat najan dulun kudu bisa lepas akan cinta
Ayu Sril sing ana ning Taiwan. Ayu Sril sing ana ning Taiwan. Ayu Sril sing ana ning Taiwan matur nuwun. Oh, kangge mamae Pak Ude Geding. Angrudi bundae gila. Angrudi. Suara siapa nyegrak ki? Iya. Aliando. Suara nyepret kayak karet. Wis cukup ya. Tentu sira wis semangat. Sekian prajurit pengging. Ajak kesuwen. Tinggal akan tempatkan kita tekan nih Gunung Merapi. Lurus lambat. Ayo makan. Ayo makan.